Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh maaf mawon bapak dan ibu, kula niki wakil pengucape. Pengucape siapa? Senok Lili. Oh Senok Lili ini kan pengucap. Waktu ning luar ada rupa-rupanya mah jagat lagi mengkenen. Iya. Duh ini kekhawatiran. Iya corona ya pak. Jadi ngucap ya Allah Gusti, artinya lamun kula balik sing luar negeri ya. Keadaannya waras sehat ya. Oleh duit serta ketemu ning wong tua pada waras kabeh ya, kula ngerasulakan anak arep nanggap kuda Depok Ronald serta Yayu Lilinya keding kontes arep nunggang kuda Depok. Alhamdulillah Gusti Allah maringi penjalukane Yayu Lili. Makane seniki badhe dilaksanakaken. Inggih amit cek langkung pangapunten sedaya sewarge. Premius ageng alit sepune jalan istri. Lan malia miarsa undang kaula dadung tinali wangsul kuda tinapa-napa pring nem tenebang miring dapunipun sapun kotus ngangkekaken secolok kekang senunggal drug-drug tamparapan duta wirana yen duta kengkenan wirana wakil pengucap pengucape ya yulili kekeng labarakan kaul. Perwantu latrat rena balungnya lambe nubong kone dadoy kibakan bahasa cuam-cuam. Ya Allah Gusti lamun kula balik si luar negeri pada waras kabeh kula arep kaula nunggang Depok. Alhamdulillah seniki sampun dilaksanakaken. Be dados nilai dukun lan kaki dukun blas ngetan tutup ngetane blas ngidul tutup ngidule blas ngulon tutup ngulone blas ngalor tutup ngalore tutup pancakang sekawan kepanggini dukun lan kaki dukun disukai toya kang sesirat. Alhamdulillah pada waras kabeh. Gambar lumping munggeng panggung ku wayang temen keluarga kula ora waras. Iya ya pak. Dados kesurak juwata marawalu dewa tawakang marasanga. Dewa rontakan manusia diutang. Sekentar sekentir. Sekentar kebaktan ing angin. Sekentir kebaktan ing banyu. Kayang nyamat nyamat. Cinok. Dobiang pelan mendapat temennya orangnya dadah. Pagang keluarga kula. Udah tiba terngegang wangilin sampun lebar kaulannya Yayu Lili sekeluarga deng deng geleg babar luar. Mung semeten ucapan kula pokula keserahan keluputan kula nuwun agung pangapunten premius.